sekar sakit papat paut kahanakku. Kecana kerana sang pembengkak sambal hamba kut pecut ke sama timan suruh sukiro cengkang kepur kini panas duki. Arroko turoko seto budoyo. Aton subila ikpat betik ponorogo cubu suri pati pucang kanuk tumenggung anot idro.
dan kobat kabin kaya putih kula tanpa ampin sang seperti gambar panter hadling hantarik sok iki sak durunge merak diangkat kehormatan kanggo temanten kakung. Ayo Mas Widi. Mas Widi. Mosok ya ini wis mlebu rek. Wit, mosok ya ini wis mlebu. Eh metu wae. Widi kehormatan. Ayo metu.
wong kene ceru masan cilik ngene ojo ngangkat bocah sing lemah reok kuat. Lah ngene iki ngestokno. Yo kanca-kanca wis teko kabeh ana sing teko Kertosono, wis teko Nganjuk, teko Kediri, teko. Lho. Biasane cekelane Riko. Suatu kehormatan. Awak mule gage. Ayo, kono gage. Lho, copot engko ae. Engko. Gopo nyopet klambe. Oh iya jajar. Godek, godek. Gorong lunas. Lah kok klambi kredit ae lho kok. Kapan mana ngajak kemanten? Ditabui dah, Mas. Sampak. Ayo Win. Sak durunge nyunggi reok. Nah, wis mirawi. Kapan? Besok Senin. Senin gas semua. Sik wingi. Kok nek ro kluru iku yo ngejak ewang, sapa cacakmu mang nanti cacakmu mang. Ayo, ayo. Cacake diceluk, cacake. Hei, aja kikir-kikir kon koyo munyuk kon kikir-kikir kon. Sapa, sapa? Oh, iki ayo, rene, rene. Ayo kok. Wodus. Ayo di, ayo di. Di. Karo di. Kalo tolak. Rojo iku dik. Gendeng arek iki. Rojo dicukur-cukur. Ya gak ngono. Lah wong ngene kate drangkep gak kuculke wong. Drangkep tau tunggu-tunggu. Iya tapi kok mencicil-mencicil. Eh cacakmu nanti cacakmu. Iki lho, weh. Iki. Endi cacakne? Iki. Kok njok tak tole kono lho. Iki ya. Oh, ayo. Ayo cacakne widi. Ini ki kalau tapangakan caca iwidi, caca kaki ungu. Pakde, kon pakde bapak tua kon. Dongor kon, iki canggai, canggai. Hei, masa aku mau garap pisan rek? Adikmu. Adi, kon kau nyeleleng kena corona kon. Har gendong are. Yo gak kono ngowene kaya kena penyakit corona kon. Lah niki kene iku jenenge apa jenenge iku? Corona. Oh,
ayo Jakarta Road. Ayo wit bojomu kok numpak wit. Biasane ditumpaki sing sunat saiki numpak bojomu kowe. Bojomu kok numpak. Eh, amang dhewe a bojomu. Nganu cak godhek aku kok tak numpak bojoku. Bojoku tak numpak aku wae jare ngono. Bojomu numpak kon. Kurung toto kak. Pakem kurung toto kue pengapung. Jadi dah. Beleng. Ayo di, ayo di. Ayo di, gue pemawon di. Iya yo. Kak. Kak. Gue pemawon. Bapak boleh cek bengkong. Mas Wote, Mas Wote. Lo barang sih disugi. Oh. Jenenge awakmu iki kemerko. Lek mari salah mikir gentenan ngono lho. Aku ya kemeng rek untukku karek loro kok nyakot iki lho. Gobloke. Kene ki mang betang-betang ojere. Mangkane kon dadi arek aja duwarka kon. Gak kon ku asu. Tuman kon abak bengong-bengkong. Maklumi kon kena corona. Ayo, eh nanti kita olah, tolak, kono, kono. Layo tutup no.
Thank you.